Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Bi husni hadhihi niyah li ibtigha'il ulumi nafi'ah wa ibtigha'i mardatillahi ta'ala wa rahmatihi fid dunya wal akhirah. Biwasilati wa barakati ta'allumina hadza tafsirul Qur'an. Ya Allah waqdi hawaijana wastajib dunga ana ya Allah. Rasul khusus selimu alif hazal kitab. Nafa'anallahu bihi wa bingulumihi fid daraini amin. Ya Rabbal Alamin bi barakatil Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Bismillahirrahmanirrahim. Wali hadzalan krana iki kala ngendika sapa ba'du ahlil haqaiqi, sebagiane ahli hakikat. Ngendikane alhammu utawi sejo utawa kerentek karang semut. Esuk-esuk kok mecucu. Mbok yo sing sumringah sithik. Sing sumringah esuk-esuk oleh masalah ngomah niku aja gawa mriki. Kok esuk-esuk wis do mecucu. Enggokke wae. Alhamu utawi sejo iku kismani ana rong dumduman. Dirupane hamun swiji sejo sabitun kang tetep wa huwa utawi sejo sing tetep iku izakana tatkalane ana mangahu sartane wong apa ngazmun karep ngazam wa ngakdun lan ngakot keyakinan karep karo yakin warido lan ridho. Iki engko jedul kerentek jedul sejo sing tetep. Lah ya ning kono mengke mesti ana karep, ana kemantepan karo ana kerelaan. Mislu hami imraatil ngazizi, padane sejane bojo wadone Ngaziz si Zulaikha. Dadi karep, yakin, keyakinan karo ridho. Fal ngabdu mongko utawi kawula iku makhuzun bih dialap
kelawan seja sing tetep. Nggih. Wahamun sing nomer loro seja ngaridun. Kang jedul. Ora sing tetep ning seja sing diadepake. Ngaridun wa huwa utawi seja sing diadepake iku al khatratu khatir kekarepan-kekarepan kerentek-kerentek nek niki jedule kerentek wa hadisun nafsi lan bisiane ati bisiane nafsu min ghairi ikhtiarin saking tanpa ikhtiar wala ngazmin lan tanpa karep ming jedule saka kerentek karo omongane ati iki jenenge seja sing diadepke seja sing jedul mislu hami Yusufa padane sejane Nabi Yusuf ngalaihi salam ya ora ana pikiran piye-piye ning ketemu Zulaikha ya biasa lah gara-gara di pancing lan digodha Zulaikha dipancing digodha jedul seja kuwi dadi sejane jedul anyar ngaridun mau iki ya ora duwe pikiran apa-apa wong ya ora weruh ora ngadepi ha kok mbasan ngadepi mbasan ketemu ditambah dadak digodha malah tambah digodha alah sampean iki tuwek ning kok ya ganteng ngene ngono lah wes iki repot Hele omong ya ming waton mangap sih tak pikir. Ah tuwek kok ganteng iki gek ya piye? Ah wong cetha pipine wae kisut-kisut kok ganteng yo. Ya ming niku godha niku wis sing dilokke ngono kuwi wah mulih iki tekan ngomah langsung tuku kaca gedhe banget kae kok. Tuku kaca terus ngilangi lo kae. Iki gelem ra gelem pokoke sesuk tuku lempeng mentah seplastik karo tuku jenang ireng sak wajike kae seplastik. Pokoke karo tak tulisi. Nulis ya wangun kae. Matur nuwun ya cantik. Lah. Iki lali kanan. Ketoke lali kanan. Aku lagi ming jiplak gayane jenengan kuwi kok. Aku ora tau ngono kuwi kok ngobrol le wagu. Wagu. Le ketok eli. Kale tuku lempeng. Kula iki wonge tipene udu tipe romantis. Dadi ora model ngono kuwi. Ning tipe kula niku tipe realistis. Dadi apa eneng. Ora usah gawe-gawe. Apa eneng. Gelem ngene iki ra gelem alian kono. Makaruan. Lah sakarepku watak.
iki watake sen. Mula sejo-sejo niku kadang kala nek sing bermain sejo sing anyar. Karena memang ana pancingan, ana semacam istilahnya nek nggon kaya ngene iki ya dilalae ana rayuan-rayuan sing maune kosong dadi isi, sing maune ora ana dadi jedul. Dadi bahasane iki ana rayuan kaya Nabi Yusuf niku rak teko dirayu. Sing rayu ki sing wedok. Iki sing rayu sing wedok, maune iki biasa banget. Hane ya terus jedul sejo. Gek nek omong karo piye ngono Je Zulaikha ki lha ya suwe-suwe ngemake ki ya ayu tenan Je ngono Je ya. Ya kaya sing kula aturke ka mau sampean ki tuwa kok le dadi saya ganteng ngono kuwi. Ha sing di ngono ki rak ya mikir to mulai. Mulai ki mikir. Gek bojoku mbiyen ki rong tau diomong ngono kuwi ngono sih. Urung tau omong iki kok omong ngono kuwi iki maknane apa ya? Wah mulai mikir. Ketoke tertarik karo aku gitu. Lah ra dadi. Jedul sejo kok ya. Wah terus blandang-blandang kae. Wah terus turu miring dono. Ora iso turu. Resah sekali nek wis gebatet kepancing karo kerayu niku resah sekali. Njaluk nomor handphone wae apa ya? Lah ning nggawa handphone apa ora? Wes. Kok tak tukokne wae. Wah. Wes tak tukokne wae ben. Tak adol montor iki sithik. Montorku telu nganggur sitoke ben tak dolis. Ana nggen kula iki tak silih-silih ora tak adol. Kok terus adol miyo nyemrini. Karo meneh nukokke sapa kok le lumati menggah aku. Ra nukok-nukokke nak aku pokoke. Kandhane gelem ngene iki ra gelem aliyana kono je kok. Wah, kula iki kandhane realistis ora romantis. Gelem ngene iki ra gelem aliyan. Agene ya akeh wong gelem. Awang nerangke sejo ndek Yusuf kok menggok ra kare. Wal ngabdu utawi kawula iku ghairu makhudin bih. Ora dialap kelawan sejo sing ngono kuwi malam yatakalam. Selagine ora omongan au yakmal utawa ora ngamal. Sementara kawula pada umumnya iki ora ana sejo-sejo sing anyar jedul ki ora ana. Jedule teko dadak diawali nganggo anane omongan utawa anane perbuatan. Nah iki engko terus jedul. Yusuf duwe sejo seneng karo Zulaikha niku teko dadak diomongi dirayu. Nganggo omongan dijak omongan dirayu ditambah gayane Zulaikha niku lenggak-lenggok. Dadi manja-manja piye ngono sih. Gayane ngamali niku manja-manja rada piye kae. Manja memelas.
Jadi manja-manja memelas kok ya. Lah sapa wonge nek ngene iki mesti jedul nek ora iki ora. Tenan nek ra domongi muni kowe iki tuwa kae rada ganteng, nek ra ana kuwi iki jane ora ana lempeng karo jenang asline kuwi kok yo. Lah gara-gara ana omongan kuwi je. Lah iki ming upamane ora tenan ngono lho. Ming penak le gawe contoh je kok. Mula kawula ora model ngono ki ora model. Lah sithik-sithik ana omongan je. Ngerti-ngerti kok ketemu langsung ngomong sampean iki di ati ora sih. Lah ngopo sih? Kok sampean di ati ora ki ngopo? Ya Allah, ya Allah. Paringono sabar. Wih. Kok lucu iki. Nek muni ya Allah paringono sabar. Iki lah ngopo sih kowe iki? 3 sasi aku gatekke awakmu iki. Muni ngono iki lah ya tobat. Ya jebul tanpa ana respon, jebul tanpa ana imbal balik perhatian, ora peka blas. Dosa gede sampean iki. Lho kok nganggo dosa? Lah ngopo? Nganiaya atiku. Lah wis dilekasi omongan kuwi. Ayo jajal, wong lanang kok domongi kok ngono kuwi. Sak bodho-bodhone wong lanang, sak ndablek-ndableke wong lanang kok ya jedul to kuwi. Ya tetep sing mburi kae mbok goblok kok kae tetep. Ya Allah. Ya ming alhamdulillah nek mburi iki jan sitok-sitok ora ana wong gatekke dadi kancane. Ora ana godho ngono lho rada aman kae. Ming dlenjeng matun anu mlakune niku ming dlenjeng ra ana godho kaya nek kae. Wis kepenak lakune nek kae kepenak. Laula arro'a burhana rabbi. Laula anro'a lamuna ora yen to merwi sapa Nabi Yusuf utawa diwirui sapa Nabi Yusuf merwi utawa diduduhi burhana rabbihi ing burhane anu pangerane Yusuf. Ya burhan ki sing maca iki kok ora dong. Ora paham tenan. Ae tegese laula an aikona lho. Lamuna ora yen to yakin utawa gawe yakin utawa dadi yakin sapa Nabi Yusuf bi hujjati rabbihi kelawan hujjahe pangerane Nabi Yusuf adalati kang nuduhake ngala kamali kop khizina ing atase sempurnane jembere zina wajawab laula kuwi tentang nahwu wajawab laula utawi jawab lafat laula iku mahdzufun diguang ae tegese laula musyahadatuhu ngono kuwi susunane lamuna ora nyeksenine Nabi Yusuf merohine Nabi Yusuf
burhana rabbihi ing hujjah ing penjelasane pangerane Nabi Yusuf. Penjelasan fi sakni zina ing dalem tingkah zina utawa ing dalem kahanane zina. Lajaro yakti lumaku ngala wajbi mailihi ing atase wajibe condonge Nabi Yusuf al khobali kang bangsa reget. Tenan mula upamane Nabi Yusuf niku ora diweruhke penjelasan-penjelasane pangerane, terutama penjelasan tentang sempurnane eleke zina utawa penjelasan-penjelasan tentang tingkah dosa zina yakti bakal kedaden. Catatan iki, yakti bakal kedaden. Kedaden apa ya wajibe condonge Nabi Yusuf menuju nenggon tingkah sing reget, tingkah sing jember. Ning wong beliaunya niku nabi, makane dijaga direksa saka tingkah-tingkah lan perbuatan-perbuatan sing ngene iki. Nah, beda karo sing ora nabi kok ya. Wela niku sing mburi niku mbiyen jaman toprakan. Wah. Kuwi pemain toprak sing rampungan iki karo sinden-sinden. Wah. Zaman semono ya rampungan toprakan iki karo sinden-sinden. Alasane lho muni do mangan. Bar mangan rombuh. Bubar mawut-mawut. Wes sing do pensiunan wes bojo wedoke mati pensiun. Wah. Langgar tanggal loro telu iki pokoke leren sithik le ngaji. Gek wangun kae sih angger didit ya gleling kae sih. Klambine dilebokke ning kathok. Setil kae karo dompete dirantai. Gaul nggo kacamata ireng. Apa blantik. Jajan ning sotonan ngono. Wong wedok rada resik wae langsung ngomong. Pokoke sampean njaluk apa njaluk mangan-mangan. Sing bayari kula. Buah leleng kae. Sing wedok ngomong lah wong mboten kenal kok jenengan ki le apian le lomo. Ayo men kenal sih. Wah lecet. Wah pokoke gleleng nek yakin gleleng. Asem tenan. Glelenge ra ila-ila ya. Aku yo mung krungu wong ngono kuwi. Aku ning sandinge wae kalah sih. Gara-gara timah. Sana. Didit ki le do gleling-gleling. Pokoke suwanta ngomong ketah. Kula bayari yo. Bapak ibune bungkuske. Wah, lajar. Lah kok dadak muni ngaten bawan iki pripun sih? Ayo men saya kenal karo bapak ibumu. Sapa ngerti to? Wah. Karo iki ana turunan 50 nggo tuku bensin kono. Wah.
Ayo mbuh ya ngarang iki kok. Diterangke ngene iki ngarang iki nang kene iki kok rumangsane kula. Ngole kober-kobere. Senengan kuwi senengane kok ya mbok wis rasah nerake nek karo ngono kuwi wae. Lah diterangke apik banget ngene le mikir jero jeming balindene. Wis pae tenan kok. Mahana sing senengan kae iki nyeritake awake dhewe. Asem tenan. Ora cetha. Ayo pas. Ora. Ora nek kula ora sing gleleng kuwi. Tenan ora sing gleleng kuwi sumpah. Wae trimo ndemnake anteng kae. Di mau mailan. Mula nek nggon godan niku, nek nggon godan kaya keten niku, secara umum selain pangkat nabi sing direksa karo Allah, nyuwun ngapunten akeh nek ra lulus. Nek nggon godan niku insyaallah akeh sing ra lulus tenan. Abot sih godan-godan kaya keten niku abot. Oke sing ra lulus. Sing lulus iki pokoke sing ora tau cecekel. Nah, sing kuwi lulus dasare ra bakal digodha kok ya. Wis cilik garing ra cecekel lah aman, ora ana wong nyerak kuwi. Lemute ra nyerak wong ngerti nek ra ana getihe kok. Lemute ra nyerak wong ra ana getihe ji. Reka-reka nyokot ngono malah kae jarume lemut coklek kae. Mula abot tenan godan-godan sing kaya ngene wis nyuwun sewu cecekel, gek lomo. Gek tampilane resik, dasare ya rada keren to. Wis rada keren. Keren itu anu apa jenenge tampilane iki karo wajahe niku pasaran dadi asik lho. Pasaran iki asik piye-piye luwes ngono. Ana to sing bagus kae ning kem dadi ya wong ora tau begitu simpatik ngono ora. Ning nek pasaran iki sapa-apa nyawang iki piye ngono kok ya iki. Ya modele kaya rai-rai mburi kae. Kae pasaran dadi wong nyawang iki wis anu wah nek kaya kula iki blangkran kok ngene ya sapa sing tertarik. Kene ming blangkran ra cetha, gek ya ora cecekel. Ditambah ya ora resik. Nek iki ming kesimpar-simpat nanti. Mburi kae wis. Ganteng ora patheka ning elek ya ora patheka tapi memang tampilane itu asik ngono. Dadi wong itu nek cara agama jenenge anu. Apa kae jenenge? Tembunge anu nek bahasa Indonesia anggun ning iki merwira, perbawa merwira. Di merbawani wong nyawang ki wis anu sikit. Masalahe kalem to, sakal gelem. Tobat. Jal ana duwite, wonge tampilane ngono kuwi wis. Gek lomah lame lomah ya wong wedok ngono kuwi ya mesti. Lah piye kuwi?
Ana wong terus tuku lempeng seplastik kuwi. Mburi kae. Dadi wonge kalem lomo to. Gek ya resikan nyantai kae. Ngantek wong wedok nyawang ki dengen ketoke nek cerak kair wae rasane kaya kepayungan ngono. Payung amoh. Maksudnya iki sejuk ini. Mula lakinnahu angin tetapine iki angin tetapine haitsu kana sekirane ana apa al burhanu burhan penjelasan saka ngarsane Allah. Nah alladzi huwa kang utawi burhan iku al hukmu hukum dosa gedhe hukum haram wal ngilmu lan pengertian. Jadi jabaran tentang burhan itu digai penjelasan tentang hukum lan pengertian ana iku hadiran hadir teka ladaihi ing dalem ngarsane Nabi Yusuf khudura man ing hadire wong utawa kelawan hadire wong yara kang meruhake sapa wong hu ing Nabi Yusuf bil ngaini kelawan mripat falam yahumu mongko ora nejo sapa Nabi Yusuf aslan babar pisan karena dituntun karo burhan sing wujude kuwi istilahnya dikai pemahaman tentang hukum kaya ngono kuwi iki dosa gedhe. Dikai ngelmu kowe iki ngene akhirnya dibledek ditemplek ro Zulaikha kae tetep ora kedaden. Tetep ora terjadi zina, tetep ora dilanggati kok ya iki karena Nabi Yusuf dilindungi nek nggon karep-karep, nek nggon seneng-seneng. Ning dheke tetep nggunakake pituduh dalil karo tuntunane Gusti Allah. Mula lafate Quran laula an ra'a burhana rabbi. Iki kelase Yusuf nek awake dhewe iki wong kon nyerak ro Allah wis ngedoh kok. Gusti Allah karepe kon mituduhi, Gusti Allah karepe kon nuntun. Lah wong kon cerak ro Gusti Allah wis ngedok. Kon sinau ngerteni apa sing dadi pengendikane Allah ben koleh hidayah. Karena pengendikane Allah niku fungsine dadi hidayah, fungsine dadi pituduh. Kowe trima ora kenal, trima ora ngerti kok. Quran ini rak cetha hudalil muttaqin mituduhi wong sing takwa. Kon cerak ro Quran kowe ora gelem kok. Omongane dadak ndono ndene. Ideale aku ki jane ya gelem ngaji Quran, cerak Quran, ngrungokke Quran ki gelem. Ning mbok sing nerangke dudu gentone kae lan kata. Ngono lho dadak ngono lho goblok-gobloke iki doen iki. Lah wong diakoni apa ora diakoni sing pinter nerangke iki sing kok ngene iki kok. Nek sing alus-alus ya lolak kowe kok le. Iki sing alus-alus kok nerangke ya lah kesuwen selantek jame. Makane iki yang ngaji Quran, iki nerangke isine Quran. Aja pisan-pisan delok sing nerangke. Ora dadi engko nek ngono. Sing penting iki Quran dibeber, kita nggatekke terus engko Allah sing ngekeki barokah le do ngaji. Jenengan ya krasa to nyatane ya do wis oleh barokah le do ngaji. Ya mburi kae krasa saiki rada wah lho kae doen.
oleh barokah ngaji rada wae. Ya meksa lah mbakane mbiyen. Ora usah dadak piye-piye wong kuwi iki. Istilahnya japu-japune Quran sing hebat banget sih kok do radong ora usah ndelok sing maca. Pokoke ayo golek hidayahe Quran ling lekasi nganggo ngaji Quran. Iku mesti jedul hidayahe pitulungane Allah mesti jedul. Jenengan bakal iso ngrasake wong ya ora tau ngaji ku atos tenan atine juan. Angel lho. Pandan-pandanan angel. Wis cara kayu ngono wis nyekongkong. Nek cara kayu ku nek dibengkong coplek angger kok wong getas kae to. Niki muga-muga diridani Allah, diberkahi Allah, dirahmati Allah, tansah dituntun karo Quran dadi hidayah ya Allah. Selamat dunia akhiratipun. Ila akhirih wallahu a'lam walhamdulillahirabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.